Salah siji toko sembako ndok jero Pasar Wonoasih Kutha Probolinggo dibobol maling Cakning. Toko duwe pensiunan polisi iki dibobol maling tepak wayah isu utuk-utuk. Tapi aksine maling iku kerekam nang kamera CCTV. Salah siji toko sembako ndok Pasar Wonoasih Kutha Probolinggo jemua isu utuk-utuk dibobol mbarek maling. Aksi pelaku ketok nang rekaman kamera CCTV. Pelaku sing gawe helm barek tutup rai awale nggambar kondisine toko tekon jaba. Delok ana kamera CCTV, pelaku ngerusak mbarek njebol kamera CCTV sing dipasang nang ngarep toko. Maring rusak CCTV, pelaku mbobol toko mbarek cara nyongkil rolling door. Maring ngono pelaku ngubek-ubek isine toko. Pelaku gak sadar nek nang jero toko yo dipasangi kamera CCTV. Teko CCTV iki pelaku kerekam njupuk puluhan bungkus rokok sak etalesene. Gak cuma iku tok, pelaku yang ngembat monitor karo kamera CCTV sing nang ngarep toko mau. Surojo 60 taun uang sing duwe toko njlentrehno nek pelaku nglakokno aksine jam 2 isu utuk-utuk sak marine warga keliling takbiran dina riyaya Idul Adha. Kedadian iki nggarakno bakul liya sepaneng. Ulfa, salah siji bakul nang Pasar Wonoasih ngomong nek barang bakulane gelek ilang. Teko rokok, gula sampe beras gelek dicolong maling. Perkara maling nang pasar iki wis ditandangi pihak Polsek. Bakul ngarepno polisi iso ndang nyingkap teror maling sing gelek nglakokno aksine nang Pasar Wonoasih. Farid Fahlevi, CTV.